ngene iki lho guys, rekosane wong golek duit, rumangsane dikira pen. Ya wene iki sampe marip durung kerja, durung balik. Rumangsane dikira penak, ya penak nek bayaran. Nah, inilah rumah Jatisari guys, Jatisari. Presiden. Iya Mas. Iya Mas, penak ora Mas? Enak kerja bunyi wae kae. Sepenting bengi hajar. Heeh, iki bengi hajar jare, guys. Hajar. Iki kanggo kanggo hiburan bae, guys. Kanggo hiburan bengi ngajar itu, guys. Ini demi anak dan nyai romansane. Guys, guys. Sing penting berkah barokah, Mas, ya. Nggih. Ya, sing penting lancar barane. Inilah rumah Residen Jatisari guys. Ini yang subsidi guys. Ini yang subsidi. Nah, kami lihatkan guys. Ini yang ini subsidi guys semuanya guys. Yang depan sana itu lain guys. Non subsidi guys.